masih kok kurang banter Mas yo. Bisa meneh get pemanasan sik Mas. Syukurilah ya bisa ketemu meneh karo pelawak ingkang nembe naik daun sekolah Lalajan Bojonegoro Mas Komet karo Dodok. Nah, seneng dalu Mas Dodok. Lujeng dalu macange Mbak Limbuk, Pak Kangko. Nggih. Pripun pawartosipun jenengan? Alhamdulillah panjenengan Bagas waras sehat sedayanipun. Wah, saestu kok panggih jenengan niku remen sanget ati kula, Pak. Oh, kok seneng apa? Kula iki kalih jenengan kaya-kaya wis enten chemistry lho. Oh, nek sambung rapat ngono. Lah nggih. Jenengan niku ngelingke kalih Pakde kula. Ngeling apa? Pakde kula nggih gagah piteksa kados panjenengan. Ning alhamdulillah saniki pun disuwun kalih ngarsaning Gusti niku tapi tiyange sae niku. Oh. Tapi bijaksana kados jenengan. Luar biasa Pak dalu punika teng desa pundi menika? Ngembul. Ngembul luar biasa istimewa penontone piyuh-piyuh tumplek-blek teng mriki Pak. Halaman balik desa wis ora muat nggo ngadahi penonton nganti tekan dalan gedhe nika. Nggih. Ning dalu niki kula radi sulaya, Pak. Sulaya susah. Nembe dugi tek-tek teng mriku, apa teng parkiran dilebetke kalih mas-mase parkir teng mriku. Nembe mandhap saking kendaraan niku kula kan lungguh tenggene ngandhape kembang. Lho ngoten niku lho enten bocah nom-noman, kaya ora ndek dosa, Pak. Piye? Moro lho iso nguyuh ning cedhek kembang to, Pak. Lah kula pas lungguh ning pasawor kembang. Oh. Lah kula langsung bengok-bengok to, Pak. Woi, ana wonge Mas. Lho, sorry bro. Iya. Muni piye? Sorry bro. Terus. Lho dianggep ki aku petetan ngoten to pripun kok. Wong baguse kaya ngene malah di BBC lho kok. Luar biasa. Teng mriki niki luar biasa. Nembe dugi mawane pasugatane istimewa, Pak. Wah, apa-apana, Mas. Nggih. Kanca-kanca wiyaga utawa panjak ki biasane paling pol ki suketeki. Nggih. Suguhane ya selupute ya Apache. Iki Jisamsu. Oh, refill kabeh. Sami kula getek langsung Jisamsu. Piyuh langsung neh disusul melih, Pak. Wonten kopi. Kopine, Pak. Kopi ngembul piye, Mas? Pahit ora kaprah. Lali ra dikai gula. Menawi nggih. Mari saking senenge. Salahe kula. Lah ngopo? Ditawani pahit napa manis? Kula jawab pahit. Lah gulane lali. Ning ora masalah. Akhire to moto melek. Lho gitu. Alhamdulillah derek remen penontone met wih
sak menten kathah. Jenengane mriki kalu sapa? Kula beto rencang, Pak. Oh, mbok ditepungke, ket mau aku omongan karo sampean tas. Lah nggih. Mbok yo omong ngono lho, Mas. Kok omong? Gak omong. Lho, kowe iki bar kena apa? Kena pagebluk. Gak ngerti lagi mlebu kene langsung. Langsung piye? Terganggu. Berarti ra sebaene kowe. Lah iya. Kowe mesti bar lunga ngisor wit ringin kono to? Gak ya cedak kembang cedakmu sing diuyui mah lho. Piye kowe rasane piye? Kena aku kok uyu. Kok mosok kena awakmu to? Mbok yo matur dhewe kok iso kena awakmu ki lho kok. Jan ketiwasan Pak niki. Piye Kula namung seket pesen kali jenengan. Ngopo? Jenengan niku kan dalang. Heeh. Sing didol niku kan nggih swara. Heeh. Mula dijaga. Ampun nggih lho. Mengke nek swara jenengan rusak ngecewake tiang-tiang. Ngoten niku lho. Makanan napa mawon sing didhahar niku kedah dipun lho pritung niki menyebabkan napa akhire lho Suarane telas. Nek suaramu iki mergo panganan berarti. Sik to. Kowe iki nuturi Pak Dalang lho suaramu dhewe bosok ngono kok. Lah iya. Lah iya ki apane? Lah iya ku lho omongane sing cetha sing enak ngeten lho. Iki gara-gara wingi Nyapa? saking lesune aku gagenan. Nyapa? Nggaduh cek panas les tak puangan. Gaduh apa kowe? Nalpot. Lagi mandek jagang lasak krokoti. Kok ora kobong sak ndasmu kowe iki. Ya ora wis nyun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun pancen nggih kahanan. Kanan. Flu batuk ngoten niku lho. Ya. Wong bendina ya mulai nyun sewu lho. Mulai tanggal 17 ngantos sakniki kok. Tanggapan laris. Lho, prei laris piye to selok. Lah prei kok sombong ngantek suara muntek lo nyapa to. Mula prei kuwi aku makan rata jaga wat-wat es yo ngene buah apa masuk. Akhire yo ngene iki. Ya mulane to wong ki kesehatan swara ki penting apa nek dagelan ki ya penting. Heeh, ning luar biasa teng desa Ngembul saking kompake para panitia termasuk juru parkir dagelan bareng ditarik lho, Dok. Lah halah. Lah masa dagelan mobilnya ditarik. Sumpah. Molas sih. Lah. Kowe ki omonganmu kok dibaleno neh. Baleno neh. Bintang tamu Mas, masak melas to kowe. Ya wis Mas, malah disusui 20.000 ngono kok. Lah iya. Kowe diutang tukang parkir 5.000. Ya engko meneng ae. Kok iso meneng ae kok luar biasa. Ingkang kaping kalihipun matur suwun dumateng Bapak Pitoyo. Ingkang iya to. Bener, kepala desane Pak Pitoyo. Bapak Lurah. Ayo kok embuh. Lah kowe wis tepang Pak Lurahipun Pak Pitoyo. Ya ampun. Ingkang pundi piyayunipun? Anu nek rada lali to tapi senengane iki pokoke Apa? mentu wedokan. Kowe kok ya apal Apal aku wayang nondi hadir mesti mentu wedokan De. Lah nyapa nek seneng mendem-itu-an? Lho piye to wong iki seneng nek karo wedokan. Lho weh kok seneng nek karo wedokan. Umum-umum lanang ki nek karo wong wedok ya seneng normal ngono lho maksude. Ngono lho. Pundi piyayune Pak Lurah Jejal? Nika. Endi? Endi? Dalu, Pak. Pundi? Lejeng dalu, Pak. Lah nika ngangge kacamata. Kacamata gundulmu kuwi dudu kuwi kok somonganmu lho kok. Kedahen jenengan, Pak. Lho ora kuwi kok kedahen jenengan. Wong ki nek ora ngerti takok, malu bertanya sesat di Kamar. jalan kok kamar piye to kowe iki? Jalan. Di jalan. Pak Pitoyo ingkang pundi, Pak? Nggih, Pak, nggih. Sepanipun, Pak, nggih. Kenapa? Alah winginane panggih teng ana pundi nika anu gede-gede, sambi gede. Nah, kenapa ning sambi gede? Nggih mentem wedokan teng mriku. Nggih ngapunten. Sing maapali kok Pak Lurah. Pak Pitoyo. Luar biasa. Nyuwun sewu lho nembe sepindah Pak teng mriki, Pak. Padha. Jenengan nggih. Kula lahir ning Blitar yo sowan mriki nembe pisan iki. Duh, bumi kelahiran lho Mas iki. Niki bumi kelahiran jenengan? Oh iya. Masa sepunten ingkang kathah Pak, tibae jenengan teng mriki pepunden nggih. Berarti dalang daerah mriki mun apal. Apal. Apa? Kali Pak Rudi Gareng. Wah, apa? Lho apal nggih? Oh kae kelas 6 aku kelas 5 dhisik nalika sekolah SD. Lho, nggih to? Heeh. Kali Pak Sukron. Yo hafal. Lho. Pak Sukrone sapa? Kelahiran mriki nggih. Ya asli to. Lah kowe kok ngerti Pak Sukron iki sapa? Lho, sesepuh dalang ya. Lah ya sapa kali Pak ini? Kanca dalang.
Lho ngeten iki lho Pak, terus apal omonganmu ku lho kok ya kok lho. Sami-sami dalang ngoten lho Mas ini. Nggih sami dalang, kowe ora ngerti sejatine Pak Sukron niku sapa kowe kudu ngerti. Lah sampean ngerti to? Sinten Pak Lah, Sukron? wah, Kersane ditegeske padalange mawon kok nek aku negeso malah gak bener. Pak Sukron iki sing gawe lagu Sesideman. Nah, ngoten lho. Niki umum. ya umum-umum piye nyuwun sewu, ada pepatah mengatakan Pak, tak kenal maka tak sayang. Betul. Mula menika nembe sepindah niki pepanggihan kalih masyarakat ngembul. Mula menika tetep pangan riyin. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Derek ditepungaken nami kula nggih menika Dodok, Bu. Asli nami kula nggih menika Rizky Bilar. Ora ono sing ikhlas. Setabuke kok gak poena. Aku ngomong Rizky Bilar kok wek. Ya apa aku njijiki ngono to piye? Ya wajar to, Rizky Bilar kok rupane kaya debok lho. Rizky Bilar ki bojone anu Esti ya ta? Ya. Lesti. Esti. Loh, aku malah pilek lho to. Lesti. Emang masalah to nek aku ngomong Rizky Bilar iki masalah to. Rizky Bilar iki gede dhuwur ganteng lho kowe gulu ra duwe. Lho, gulu ya duwe wong aku ya menungsa kaya umume to, Mas. Wong urut bar kepala, gulu, awak lagi sikil. Lho aku ya urut to. Lagi bar kepala dia langsung awak. Gulune ndi? Iki lho, ki gulu to, Dok. Matane iso ditekek dhewe kancane iki lho. Ki ya gulu ya padha umume. Kok kaya pingget ngono. Pingget piye? Iki mau awake dhewe dirasani lho, Mas. Nek ngrasani. Dagelane sing lemu kuwi to. Kuwi kaya tau ngerti ning YouTube kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Kok sapa? Kaya Kirun ngono ae, ibu-ibuke. Alah matur nuwun, Bu, aku ngono. Kowe ya dirasani. Aku. Sing siji kok kaya kancane Kirun. Kok sapa? Kaya Kire ngono paling. Paling ngerti paling. Kowe gelem tak dilat matamu. Lho nesu nek ngene iki nesu lho keten iki lho nesu Dido kire iki lho. Ya kaya Wis tuwek ngene iki asu. Lho, malah ngaku nek asu lho kok. Nesu wae. Nesu ya aja diketok-ketokno, Mas. Eling dawuhe para pinisepuh. Nggih. Innallaha ma'asobirin. Artinya Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. kuwi piye dil wong. Lah wong dalil cekak ase mbok takokno sapa wong kang sabar kuwi bakal dikasih karo Gusti Allah sing Maha Kuwasa. Iya. Ayo kono awakmu ndang tetepungan. Yayi mriki menawi dereng tepang. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, iki. Suwane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah. Kok koyo nanggap pengajian ae. Alhamdulillah. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Piye to cah ki lho piye? Mas kowe ki lho piye to, Mas? Nyuwun sewu Bapak Ibu. Salam niku kula ndongake jenengan. Jenengan jawab niku ndongake kula saling mendoakan. Ampun cengengesan nggih. Wong sing ra bener ki. Alhamdulillah sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas, kowe iki salah, Mas. Sing bener piye to? Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Lho. Kok malah derek kleru ta, Pak? Latah. Ngene lho, coba. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya. Walah, iya kurang ambiak. Ambiak. Iya. Aja ditinggal ambiake kuwi. Kurane lho, Pak. Sing kowe bar mangan apa ta, Mas? Sisamu. Kok mambu batang kadal. Iya. Ngomong ambiak biasa aku ya krungu so ambiak. Kuwi gangguan tenggorokane, gak ngomong tak kei power ngono gak kena. Makanya dong minum yang ada gambar badaknya. Larutan penyegar cap kaki 6, Kaki 3. tuku loro. Iya 6. Berarti sesuk aku pe tuku larutan penyegar cap kaki 9. Kowe tuku piro? Tuku 3. Sesuk aku gak tuku. Lah nyapa? Wis mbok tuku. Amma batu. Lho. Kok terus teko mburi tok ama bakdu ki lho urusane piye to? Sing penting penonton ngerti maksude. Ya ngerti maksude ki lho terus. Para bapak-bapak, ibu-ibu niki enten apa? Pak, bocah piye? Lho ngeten iki ndak bathukmu bar kebentuk blandar to piye kok iso malah enten apa? Selain napa bersih desa, tadi ada titipan lagi. Ya, acara yang kedua yaitu adalah HUT. Kowe ngerti HUT ora? HUT niku singkatan Kepanjangane. HUT.
Mas dudu kuwi. Nggih no. Hut niku lho. Lah nggih. Kuwi singkatan. Nggih. Kepanjangane. Hut. Butuhmu panjang sak pira? 7 meter. Sik ya. Sik yo piye? Hut ki hari ulang tahun. Lah ya kowe ngerti no. Lah yo aku jelasno. Ulang tahun yang ke 100 kono. Lho, Yang 169. Tepat di tahun 2023 mudah-mudahan Desa Ngembul menika sageta mumbul dhuwur bangun desa. Allahumma. Jaki koyo napase entek suwe-suwe. Apa ndungakno elek kowe? Lho, kok wong kok salah paham. Aku lho bar iki lho mari dadak kowe tak omong iki. Kok iso? Medeni. Engkang dereng gadah putra kula dongake nang meteng. Lho, Lah nek cek perawan piye? lah iya, kudu ndek bojo sik lagi meteng. Ayo, Sok men dia bojo meteng. sik. Dia bojo sik lho ya. Wah, ngulang langsung padha meteng. Lah, kowe kok malah bahaya neh iki kok. Kowe lho to ndongakno. Ndongakno yo sing penak, mugi-mugi sedaya masyarakat Ngembul mriki pinanggih bagya mulya, makmur, ayem, tentrem, caket rezekinipun tebih bilahine selamat donya, selamat akhirate. Allahumma. Amin. Amin. Kagem Pak Lurah. Lho opo kok? Lah yo Pak Lurah. Ndongakno. Kagem Pak Lurah aja lali, Pak. Mendem wedokan. Kagem anu Pak Polisi. Nah, mugi-mugi kathah rezeki. Kagem Pak Tentara. Mugi kathah napa menika bahagia selamanya. Amin. Amin. Kagem Pak Wo. Mugi-mugi iso nata. Kagem Pak RT. Mugi-mugi iso apa ngono lah karek kono lah. Wis aja mlete. Kagem Pak Carek mugi-mugi mboten purik. Wis pokoke semua panitia di sini luar biasa kompak-kompak. Iki lho Mas. Pripun, Pak? 169 iki mbok diwerdekne 1 apa 6 apa 9 apa ngono. Dah niku lho. Kuwi kudu cerdas lho, dagelan iki spontanitas kudu iso mikir. Kula saking desane mawon riyen, Pak. Desane? Desa Ngembul. Ngembul tegese? Ngembul kuwi ngembangke bul ki mumbul ngembangke pembangunane, mumbul desane dadi desa sing kuncara, desa sing maju di bawah pimpinan Bapak Pitoyo. Tepuk tangan buat Desa Ngembul. Pinter. Pinter tibake. Pinter no. Berarti Bapak Pitoyo kuwi ana tegese. Yo enek to. Pitoyo. Ayo mutar kowe. Ayo kudu cerdas iki. Kudu cerdas wong. Mang setelane ra ngene lho, Pak. Ora nek setelan. Hubungane iki karo amplop lho iki. Hubungane. Waduh, iki cita-citaku hangus iki jelas. Yo kudu iso kok ya. Pak Kleru. Pitoyo. Pi menika pimpinan. Selamat. To menika nata. Yo menika yo iki lho Pak Pitoyo. Padha Pak ngomong setelan ngeten lho jenengan ya. Dadi nek didadekno siji ya pimpinan sing iso nata nggih menika Bapak Pitoyo. Selamat. Nggih. Matur nuwun mila saking menika. Ayo ijek isih kaping 129. Yo 129. 129. Nang di 1 6 9. 169. Iya ya kowe mikir dhewe. Wong kok iso ngono lho modelmu kok iso segukan. Mbok yo sing penak lho Mas, yo kata-kata yo sing kepenak. Ora iso ngartekno yo kaya wau Bapak anu kepala desa kabeh padha paring sambutan. Sambutane yo penak. Paling gak ya awakmu kan yo nyuwara, yo nyambut ngono lho. Mau mbok anggap gak nyuwara. Maksudnya berikan sambutan untuk masyarakat Ngembul ngono lho. Wis Ngene tak warai ngene lho, sambutan sing penak. Aku sambutan Indonesia, kowe sambutan cara Jawa, ya. Walah ngajak kuwi to. Duh, kok piye to ngajak kuwi piye to? Maksude, lho ngeten iki dianu kok ora penak to, Pak? Iya. Lah ya wong nasional kuwi apa jenenge enek basa Indonesia, enek basa Jawa. Lah ngoten lho, Pak Kakon iki luwe paham. Dalanmu lho kurang set ngono. Sing penak kan ya basa Jawa, wong kene ya ning tanah Jawa. Iya bener. Wong Jawa aja lali Jawane. Nah, selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Sugeng dalu Pak-pake mboe-mboe. Bapak-bapak, Ibu-ibu apa, Mas? Pak-pake mboe-mboe. Kaya ites kowe. Malam hari ini kita bisa bertatap muka. Dalu menika awake dhewe saged tatapan rai.
Agak benjo kabeh iki. Bertatap muka ya apa tatapan. Dan malam hari ini sangatlah berbahagia. Ugi dalu punika remen sangat. Saya di sini Kula teng mriki atas nama. dhuwur jeneng. Kowe iki Jawamu Jawa ndi to, Mas? Atasin dhuwur. Atas nama Dhuwur jeneng. atas nama Dhuwur jeneng. Bapak Kepala Desa. Pak Endase Desa. Lah dalah, ra beneran dikepruk cengelmu kowe. Aku karene rono niki lho, Pak. Lho sing kleru kowe kok omonganmu kok iso ndok kondok Aku kono. njawokno kata-katamu. Bapak Kepala Desa. Pak Endase Desa. Wis Pak, potong 50 Pak. Oh, Potong. gak mungkin wis cair mau. Duh. Kowe kok iso nyelewah teko kono nyapa lho kok akan memberikan himbauan. Duh, kowe iki jawabno kok lho ngeten iki napa ta, Pak? Ajeng maringi awar-awar. Woro-woro kok woro-woro iki piye ta kowe iki? Mari pilek lah aku. Untuk masyarakat sini Kagem masyarakat mriki jangan minum gula terlalu banyak ampun ngunjuk gendhis kathah. karena dapat menyebabkan Amargi saged nuwuhake penyakit kencing manis. lara uyah legi. Lara uyah legi. Tegelan kondang ngombe nek uyah legi. Manis. Cici najis munggul ada muga fafa. Kencing manis. Pancen kencing ya uyah. Wah, penyakit kencing manis. Uyah legi. Mangkon ajeng ngicipi. Dan untuk selanjutnya Lan salajengipun saya akan membawakan hadiah. ajeng maringi bebunga. Hadiah yang pertama, Bebunga ki mengko anu lagi pisanan. ijek pisanan. Bebunga kang nomor pindah Rokok 76. udut 76. Lho ki nganggone piye? Iya, langsung dikebareng to. 76. Hadiah yang kedua, Bebunga kang nomor kalih TV 1 in. cilik men to. Dipisahin. Cerewet kare mbasakno kok iso maido nyapa lho kowe. Bebunga kang nomor kalih TV cilik. Sain. Hadiah yang ketiga, Bebunga nomor 3 burung puyuh. manuk anyang-anyangan. Lho, Ah manuk nak uyah-uyuh iki. manuk wis apa? Anu Pak Lu Tuwak-tuwak iki sok komplek ngomongan takut teko ndi kok ya. Oh, alah pokoknya mugi-mugi masyarakat mriki paringi keselamatan kesehatan sing bertani ya mugi-mugi panenane murakabi. Adoh saka hama lan pereng. Nggih, leres Pak menika. Sing duwe jabatan mugi jabatane mundhak. Allahumma Amin. amin. Niki alhamdulillah Pak Kangko niki luar biasa. Ngopo? Pesindene nggawane mesti betane wayu-wayu. Ha, iki minangka pratandha lho Mas. Pripun, Ngopo Pak? sebab iki bukan kampanye lho, karena ini kan tahun 2024 iki kan demokrasi pesta. Injih pesta Nah, iki demokrasi. Yogane nganggo biru, iki Biru. kuning, iki krem iki ya mawa teges. Mawa teges Pak nggih. Biru ki tegese bisa rukun. Oh. Dadi masyarakat ana yang ngembul ki mula kaya pas karo tulisane lek biru to. Nggih. Desa ngembul kuwi biru tegese bukan ini politik bukan. Mboten, Ning biru ki tegese bisa rukun, rukun karo tangga teparo, rukun karo semuanya saja. Wah, nggih Ah. cocok berarti nggih. Jodoh niki tepat Niki. niki. bener. Nah, Sing Kuning kuning-kuning niki. kuning tegese kudu wening pikirane. Oh, Nah, resik, piye carane resik. memikirkan dan bekerja supaya ngembul menjadi desa percontohan desa-desa lainnya. Nggih. Nek sing krem. Duwe ku ya iki tok masalah. Alah, luwah. Oh, anak duwe siji tok kok dipamerke iki nyapa lho kok Lagi terus awake dhewe. Iki paling gak awake dhewe kok paring panglipur teng Anu, mriki iya. nyumbang napa kagem masyarakat mriki Mas. Iya. Napa melih terutama yang melihat di sini ibu-ibu penonton di sini warga sini luar biasa. Nggih. Piyayi mriki niki kula remen, Pak. Senenge perkara apa, Mas? Angemirsani wayangan tontonan ngeten iki sopan-sopan dari Nggih. segi pakaian sopan. Nggih. Lho, pakai rok panjang. Mboten kados tiyange daerah niki. Ngopo? Wong nggene komet niki walah wong wis ra sopan-sopan. Wong nonton wayang kok kathoan cekak samenten. Kene nganggo singlet ngene. Lho, kuwi kan gak pantes to, Mas. Lah iya. Terutama ibu-ibuke lho. Wong
Ya yo dagelan metu anake nuwangis. Piye? Aku tau metu anake nuwangis singletan. Heeh. Langsung walah aku piye to kae. Ya mbok ingetno. Ya tak ngetno kadung metu kok. Bisa kok kadang metu Iki kok. apa enek wong delok wayang kok singletan. Ya tegese niki kan ya tata krama ada petimuran terutama ibu-ibu elek mirsani lho tertib-tertib anteng-anteng. Mula paling gampang ya bapak-bapak. Kok iso bapak-bapak? Celononan nek gak ngono sarongan kopian budal dadi teng pundi Pak? Delok wayang. Ibuke iki sawangane ketok rapi-rapi kuwi nang omah. Jilbabe iso salah milih ping 7 ping 8 lho. Pantes ndi Pak? Ayu apa gak Pak? Komuni elek yo. Nesu. Kowe ngiwangi bapak-bapak. Lho ora ngiwangi Mas. Nyuwun sewu ibu-ibu terpenting dalam rumah tangga lho Mas. Lho, bapak-bapak no. Ora iso. Nggih no Pak. Bapak Pak Kang nyuwun sewu. Bapak-bapak kepala rumah tangga. Oh iya, kepala rumah tangga kok. Nyuwun sewu Pak, kepala rumah tangga. Nyuwun sewu, tapi yang terpenting dalam keluarga itu adalah seorang ibu. Nyuwun sewu, jenengan iso berpakaian rapi, blangkon apik, resik. Sing nyetrikano sapa? Nek gak ibu-ibu. Duh, okae. Okae piye to? Aku laundry no. Duh, cah sugih kok duwe enak-enak, butuhan rapate enek. Lho. Wong kok congkak menyapa lho Mas iki modelmu. Ono. Lah kuwi bab anu pakaian, nyuwun sewu, awakmu tangi turu, tangi melek ya to. Tengek apa disugono kopi. Iya. Iso digawekno kopi enak. Sapa sing gawekno nek gak ibu-ibu? Aku kulino gawe dhewe. Elah kok karek nyetekno kompor, banyu dintepno. Ya ta, kei wedi, kei pasir, kei wedi, kei pasir piye to omonganmu kuwi jane pengen ngecor to piye kok. Kei bubuk, kei gula pasir. Apa ngenteni ibu-ibu? Kowe sia-sia mbek ibu-ibu kowe. Ora sia-sia. Nyuwun sewu Mas, kowe iso wareg wetengmu ora luwe. Kuwi menapa gara-gara pengorbanan ibu-ibu sing masakno kowe sapa nek gak ibu-ibu? Lho, aku catering iso. Pesen to. Apa kuwi? Delivery order. Lho, apa? Delivery order. Piye-piye? Delivery order. Panganan sing pesen dhewe lho. Ya bahasa Inggrisnya apa panganan teko dhewe kuwi? Lah iya. Apa bahasa Inggrisnya? Order. Delivery order. Lah kuwi. Tanganmu ki lho iso teko cangkem kowe kok gak penak. Panganan teko dhewe. Kuwi nek bab mangan nyuwun sewu Mas. Lah kowe ngajak yel-yelan. Aku ra yel-yelan, aku membuktikan survei saya. Lah aku yang belani bapak-bapak. Aku tetep belani ibu-ibu. Nyuwun sewu sampean gadah putra. Ibu-ibu sing anu sing meteng. Sing meteng ibu. 9 bulan 10. Ibu. Lah ya ibu kan penting ibu. Iya. Lah kena ibu, wong lanang pe meteng dhewe. Lho, lah tapi sing setor material sapa nek gak bapak-bapak? Ibu-ibu marah-marah meteng dhewe. Kowe apa iso? Apa iso piye? Lho, marah-marah terus plendu ngono. Berarti luwih penting bapak. Bapak no. Mas tak takoni Mas. Saiki sampean manggon ning ndi Mas? Lho, matane nang panggung ngono kok. Iya, Mas te panggon nempel apa Mas? Iki lho karpet. Karpet nempel apa Mas? Nempel trak. Kok iso kono to? Trake nempel apa ngisor dhewe? Besi. Pesine nempel apa? Lemah. Lemah sing gedhi sing dinggone wong sak donya ki sapa? Apa? Bumi. Bumi ki wedok. Ora nek sing jenenge Pak Mi. Rungokno jithokmu. Luwih penting wong wedok bumi. Ora nek Pak Mi. Jero bumi nek apa nek? Enek sumber daya alam minyak bumi. Carane njupuk. Diburno. Sing duwe bur. Wong lanang. Nah, ibu-ibu monggo nek ajeng ngebur piyambak gak butuh wong lanang. Ayo monggo. Kowe cakem kok wis sombong dhewe kowe cake model. Sombong piye? Modelmu ku lho. Lah awakmu ngomong jare penting ibu-ibu, nang kene iki persamaan. Semuanya bekerja sama antara bapak-bapak dan ibu-ibu, makanya bisa terlaksana pesta iki sing jenenge Desa Ngembul, Sugeng Ambal Warsa sing kaping 169. Iki mergo kerjasamane bapak-bapak dan ibu-ibu. Luar biasa. Jing. 169 tak werdene singkat iki. Satu tegese satu ki persatuan. Persatuane warga harus dijaga. 6 tegese 6. Manembah marang purbane Gusti ingkang kaya jumbuh kalan agama lan kepercayaan masing-masing. Songo ki tegese nutupi babahan wa songo, nutupi hawa nafsune dhewe. Bolongan cacahe songo sing ana saranduning awak iki kudu direksa, kudu dijaga aja nganti mirang-mirangake. Mirang-mirangke leres. Mula menika piyayi mriki sami njaga sing jenenge hawa songo ki mau Mas. Insyaallah bisa bagyo mulya. Ayo diselingi. Yo di MC ni sik Mbak Sulis Eva diaturi jumeneng dhisik mergo iki sinden sing apa jenenge kuwi anyar. Lagi mlebu ning Duwe Jolars Indonesia. Mbak Sulis niki? Nggih. Kaya tau ngerti
ngerti ya. Tahu ngerti lah sampean. Kaya tahu ngerti. Utu. Utu. Sing ning kono kae? Kae matane gedhe sisih. Sing iki. Oh, Ayu iki berarti. Ayu iki. Oh iya. Disiarke sih. Di MC nih. Yo. Kowe itu. Duh, kok iso aku lho, sing anu awakmu lho kok iso sing penak. Oke, baik saudaraku semuanya. Lho, cek penak lho. Malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu pesindennya sangat luar biasa. Ada siapa dia? Pesinden asli kelahiran Kota Blitar. Mas. MC ki guyune nek kakean yo elek to, Mas. Guyu iki sithik wae wong iki wis iso nrimo, kakean. Sithik wae. Omonge sithik guyune kakean ya cara timbangan ora imbang. Wagu nggih, Pak. Heeh, bener. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu pesinden Indonesia. Ada siapa dia? Pesinden asli kelahiran Kota Blitar. Piye? Kowe apa? Jare mau kaken. Kowe apa orang tau dicipok gendruwo? Gung. Nek ngono kuwi jenenge kesithikean, Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Piye? Sedengan. Piye? Sedengan. Lambene kaya Lambe kok mbok pulo ki nyapa lho Mas Ilman. Lah kaya kupu-kupu Kupu-kupu sakmene gedene gak ngentekno omah. Kowe ora ngerti kupu-kupu nek nang kembange terus ngene. Ya plek kuwi. Gak ngrubono wit kupu sak do aku. Kupu-kupu. Alah kok iso kupu-kupu piye to? Gitu kowe. Para hadirin. Dari Yo, tak panggilin. Ada siapa dia? Artis cantik asli kelahiran Kota Blitar. Siapa dia kalau bukan? Siapa kimong? Mari kita bedil MC-nya. Iya to iki. Kowe iki penyiar apa penyakit jen? Enak ya aku ora melok mbayari kok cerewet. Ya guyune iku lho kok malah mbok lebek-lebekno lho. Ya kowe Yuk, sama-sama kita sambut. Ada siapa dia kalau bukan si cantiknya Indonesia? Ki lho nyapa kowe kok melok cengongak-cengongok ki lho kaya ula lho malah kuwi. jare kon ngancani. Yo ngancani ki yo ning guri kan yo kenek. Wonten widodari ingkang ayu Sulistiawarni. Iki lho, Mbak. Iya, aku wis ngerti. Sulis Eva Fitria. Ya ini kita piyayine. Nggih. Wis hafal aku. Nah, yo undang lali. Wonten sinten widodari salajengipun nggih menika wonten widodari ingkang ayu Blitar. Iya. Blitar ya, Pak Men. Blitar. Blitar. Oh, yo dudu. Dudu. Bener, dudu. Cek kono ke matane gedhe. Kok geget matane gedhe sek kowe iki lho nyomonganmu sing cetha sing penak lho kok. Kodho. Yuk kita sambut, ini dia artis yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km. Wow. Dan artis yang berikut ini mempunyai panjang tangan 7 meter. Wow. Artis yang satu ini termasuk umbul-umbulnya Indonesia. Yo wong. Siluman. Yo kita lebih. Kudu lebih men payu. Artis yang sudah berdiri sejak tahun 1943. Kok kaya jamu jago to. Iki lho dagake dasesno tak ruangan dasmu. Oh, malah. Tanganku ber. Asem itu pepresker yo. Oh, saiki. Anas e. Ora apa. Anas e. Wis mau mosok sik krasa. Karyawan no. Modele MC ngono kuwi ya. Nggih, MC ngendi panturan dangdut ngono ya. Oh, harus lebih, Pak. Lek Lebih ya? mboten lebih sesane iki mboten payung. Oh. Mulai ra dilebeh. Yo, artis yang sangat istimewa. Apa MC dangdut ki ora pilek kaya pilek modele. Nyong. Eh. Lah kowe tanggapan ping 7 gino jebol kowe. Demi menghibur. Kita sambut artis yang sangat cantik dan juga istimewa. Nyusu. Nyanyu. Mbok biasa lho Met kok Yo sok ki angel. karo kono kok. Wonten sinten menika wonten Diajeng Ayu Sulis Eva Fitria. I love you. Wah, Nanti kok genek sing tok. Lah kowe njalukmu piye? njaluke piye? Nggih disepoti. Oh, disepoti. Ya lagi iki lho nek MC kewirangan ya lagi iki. Kowe njaluk sepote kondi? Kono Sepot apa aku? Ya kok kena awakmu sik. Oke. Contone, kita sambut ini dia. 15 15 wis dipotong parkir mau kok. 7.000. Yo kita sambut Sulis Eva Fitria. Tak
Delong. Oh, sepot biadab ketok kowe iki. Piye? Sepot kok sithik ya ora nduk dawa ngono lho Mas. Tak delong. Iya. Iki sepot apa sing dawa? Sulis Eva Fitria. Sing dawa. Kowe urung tau dicipok gendruwo kowe. Go. Rene tak cipok. Oh, aku Aku ki lho ya. Ha, nganggo niki lho penak kok. Anu Mas, dawa jalane niki dawa. Wonten Sulis Eva Fitria. Hu. Mas, ayo alate dol Mas. Lho, iki piye to? Alate dunekne ngono lho kok alate didol piye to? Kok nyepoti lali ya. Ya diomongi sing penak lho Mas, nyuwun tulung. Kaya awake dhewe ning Tulung Agung dekne iki. Kenapa? Angger apa sepot gulut pajake. Lah nyapa nek lho? Kowe to. Lho, kowe lho sik. Kowe lho, njuk piye iki aku. Kuwi kono. Dijol laras ora wis kompak-kompak. Wonten sinten? Sulis Eva Fitria. Ayo, kanca-kanca. Trak, trak, du. Asik. Hei. Ndang rene. Ndang rene sindane. Pargo. Sengklek. Wah, lho kok cakramen cah iki kanca-kanca iki. Kok pakem tenane, maksek. Selamat malam Mas Komet. Apa kabar? Apik yang iso teko kene ya apik. Nggih. Lho, lah aku dianggep apa iki? Mas Komet nitih napa niku wonten mriki? Anu, kali nyater. Nyater apa ngono tak ngono kok nyater apa lho kowe iki. Iki. Engkek men nyater. Kok gleneke raja. Masa nunut. Nunut, Pak. Tapi pede, Pak. Lho, nunut kok pede. Kudune kowe iki pekewo. Karo aku ki nyupan, sopan. Sing nunuti sapa ta, Dok? Awakmu no. Lah kok mbok atur iki piye ta? Lho sing ngatur sapa paling gak kowe ngurmati aku. Lah aku nunuti apa ya syukur nunut tok. Lah apa? Wong aku ya bengsini. Pira? Rokok ya tak tukono rokok. Wong bensin Bensin ya selawe. Iya, Pra? Bojonegoro kene iki entek pira bensine? Lho, lah mbok ora urusan yang penting aku bengsini. Lah kek gelem tak nunuti ora? Ya gelem. Lah ya ora gelem aku tak ngegrep. Ngegrep iki lho apa kowe iki? Online. Ya paling gak kowe karo aku ki ngajeni sithik lho Mas menghormati. Wong nunut ki wajibe ngono. Iya ya wong gara-gara ngono kok. Lho. Manggep aku gendera ngono to piye, So? Mbak Sulis apa kabar? Nggih Mas Komet, kabar saya sehat. Agak kesini. Kowe kira nduk maju ngono lho, Mas. Ini lho nyapa kok sok. Ono apa to Mas? Hah? Sapa kuwi? Iki to? Heeh. Mosok gak kenal. Enggak. Pasanganku anyar. Oh, nggih. Lah dhisik sapa? Biyen Patmo. Padha karo nyepeleno sing goncekno kowe to. Dalu iki awake dhewe suka parisuka paring panglipur dumateng masyarakat Ngembul. Nggih Mas, leres. Ngucapke apa kalih masyarakat Ngembul niki juga ulang tahun kaping 160 rasa rewel. Nenge, jere njaluk adik. Sopo sing njaluk adik aku dhewe sing sembilir gak? Kok tak downloadno. Di-download. Adik kok di-download. Nggih, Cak Komet derek dedonga niki kagem Desa Ngembul. Ngembul. Nggih, sugeng ambal warsa. Mugi-mugi dados desa ingkang ayem tentrem. Lali. Mbak Sulis. Nggih. Badhe saking peken nggih. Kok ngertos? Lha niku tumbas kethek niku tinggi napa? Kethek ya tiga dolanan. Ora apa-apa Mas, sampean delokne kethek ora apa-apa. Ora masalah. Oh, sing wedok ora nganggo kacamata ketok iki. Nyapa? Mbak, diwasno tenanan aja sampai ketun saumur hidupmu lho. Iki lho. Apa to? Kethek-kethek ngene lumayan daripada kono. Lah, kowe ta. Aja ndelok lemuku, Mbak. Sampeyan ra ngerti aku nang omah ndek slep 7 lho. Selep itu. Selepan. Selep itu ek bongo. Slep cilik-cilik sampeyan tenan, Mbak. Kowe tak omongi. Ambak sepele kaya ngene iki. Hmm. Iki ora wong kabeh iso kaya ngene lho. Iki ya dagelan-dagelan tok wong awakmu ya ora karuan iso. Iso. Iki nyun sewu, batine Pak Kangko ya pengen kaya ngene iki. Ning ora iso. Ora iso. Pak Dalang, Ora iso. oh ya gentenan to, Mas. Iki jenenge wis garis kinodrat. Lah omong-omong. Perkara nyekel tangane kinodrat lho. Lah jenengan
sampean monggo, nek wani monggo. Ora, aku moh no. Masalah dudu mukrime kok. Berpegangan tangan bersenggolan kulit antar kulit. Kuwi nek dudu mukrime dosa. Loh, niku nyen sewu. Niku nek hukume teng pancen hukum-hukum memang sebenarnya. Kalau di hukum panggung semuanya milik umum bersatu di atas panggung, tujuannya satu yaitu untuk memberikan hiburan, Pak. Aku ngerti Pak Kangko ngendikan ngoten. Nyapa? Wedi enek bojone. Loh, apa kok bojo? Loh, salah kuwi. Tapi saiki usum piye? Wong dalang bojone kok dalang bojone kok sinden. Wong sing ora sindene saiki digawa terus kok. Ngebak ya, bener. Ya kudu ngono. Mergo ya akeh dalang cerongoan. Ora samunekno kuwi omonganmu. Monggo dipadang tengah dipadang wong loro dadi Mbak Sulis. Lajeng dalu Pak Kangko. Lajeng dalu Mbak Sulis. Wah, saged bungah niki kula. Ngopo kok bungah ngopo? Lah jenengan ajak malih kok. Wah lah ya wong masyarakat menunggu kapan Sulis Eva bergabung dengan Dwijo Laras Indonesia. Wah, setelah ada kabar buruk dari Rembang. Kabar buruk. Menurut televisi swasta, Anda di sana ada masalah. ora iki wis masalah Pak Kangko ki wis telepon dindi ra iso lagi ki ngono lho. Berarti kita sing gak tanggapan. Sing nganggur kene. Lho, iki sinden pilihan lho Mas mangsane piye to? Masyaallah. Ora ngerti to nek aku sinden pilihan. Pilihan terakhir ya Mas. Iya, terakhir. Nggih, pripun iki Pak Kangko? Nggih wonten mamundhut menika wilujeng dalu Mbak Limbu kula nyuwun dolanan entek-entek kanthi dipun bawani dawet ayu sejuta cinta. Nah, semanten matur nuwun. Lagi saka Pak Lurah ki mau? Lah, jare mendem wedokan. Mendem wedokan. Heeh. Sapa sing nembang? Ayo. Niku. Heeh no. Wah, Wah, niku mbok bilih Pak Lurah piyambak Nah, kersa nyari rani. Lah, nggih. napa Pak Lurah kalih bucare? Iso bucare iki urusane napa? Lah Pak nggih. Lurah pripun, Pak? Monggo. Anu napa wakil mboten napa-napa. Anu gratis kok Pak, mboten sak mikir norno. Nggih. Kok iso mikir norno ki apane? Kok nek dikira hiburan ki kok terus alah kaya dogel mesti ngunggahne para perangkat mesti arep-arep saweran. Ra ngono to? Heeh, biasane ngono. Alah mboten iki. Ora. Mboten nggih sawaru lho niku. Saru. Kowe padune ya arep-arep Lah iya ngono. Sing saru ki sampean lho Mas. Kuwi ki ora usah ngarep-ngarep saweran. Lha mau diparingi. Apa diwaringi yo arep. Lho, Aku jalukno pisan. padha ae kok ya. Niki nyon sewu mentem bedane sing mboke niki ta. Iya. Niku nek pun Mas Duduk penjiwaane luar biasa. Iya, jiwane wah. Penjiwaane luar biasa. Ayo didadal. Wong ana musike barang kok. Nah, nggih. Wah, komplit to mriki. Lah iya. Banget. Enek dulur-dulur musik pas bosok suaraku. Lah iya, mulane dijaga kesehatan ki penting. Wis tak jaga. Jane mangan nalpot mau. Mboke Iso metu no, iso metu no. lah ora pedhot tengah dalan. Oh, tak bantu. Aku njaluk dikawinke. Kaya midun. Kaya Minangkabau gitu. Suaramu apik lho. Kaya Cak Sodik. Anak serak-serae. Karo sapa Lanang kok kenes mentonya apa lho. Lah kono ora kena tak genteni aku. Sing penting kaya mbokku dhewe. Kowe ngerambokmu kowe. Maksudnya sing model-modele kaya iki ngene. Cuma modele. Spesial kangge Bapak Pitaya. Monggo. wani, arep wani karo mboke wani. Ya ora apa-apa nak lali. Anak kok Mbok apike ngene. Mbak Sulis. Dalam Mas Dok. Upama sampean sami legane Mas Komet legan sampean legan, upama sampean tipe pacar Mas Komet purun mboten? Ya sik tak pikire. Pikir-pikir. Ya ora apa-apa nek Mas Komet ngene iki. Lah, ana iki. Nek Anak iki kudu nganggo sprit tembe insta. Dadi ben padang mripate. Nganggep aku burek gak bisa komen Padang. sik nek pamane iki dadi bojoku engko tak dandakne gulu sik. Ya, lagi penting. Jenengan ganti gulu napa?
Gulu banyak. Oh iya apik ki dawu engko, kena nggo nyolong pelem. Ya, matur nuwun Mbak. Yo. Kayak apa? Gamelan plus musik mentuwe tuan kantor Pak Lurah Pitoyo dan warga masyarakat. Oh. Terima kasih. Biasa istimewa. Dasaripun ayu, wantene nggih penak nggih Pak nggih. Nggih. Istimewa. Istimewa. Ngeten iki lho Mas, golek bojo kaya Mbak Sulis. Lah iya. Wis ayu, kulite kuning. Aku ya kuwedon. Lah nyapa? Kesusu. Mulane bojo Cah saiki apik-apik bojoku sego bluduk. kuwi bojo apa telo kok bluduk widene apa to kowe? Tapi ora apa-apa ngrejekeni tak telateni. Ditlateni soalé apa to Mas? Kesuksesan wong lanang ki minangka dongane wong wedok. Iya. Kados Pak Lurah mekaten niku. Nggih. Wah, niku nek gak ditungakno wong wedok ora iso sukses lho. Nggih. Mulane bojoku napa mawon kula turuti, Pak. Betul. Niku. Heeh. Nek membanggakno apa membahagiakan hati seorang wanita, insyaallah kita juga akan dibahagiakan. Rezekine tambah. Tambah wong kowe dhewe medhit mbek bojomu ngono Lho kok. lah ya kuwi. Mosok bojo njaluk gelang ora ditumbaske to, Pak. Lah kuwi. Lah nyambut gawe nggo apa lek ora nggo anak bojo? Lah, Loh, ditabung, Pak. Ditabung untuk menyiapkan hari yang akan datang. Loh, ngono. wis mbok tabung. Hukum. Sokong kok sapa. Tapi kan wis duwe niat. Duwe niat tok iku kudu dadi laksanane ngoten Iya, lho iya. kok. Iya. Niki sampun dipinangkani Nggih, pamundutane nggih. saking Bapak Kepala Desa. Nuwun sewu mengke bagian sing lagu alus-alus dipun aturaken ngen goro-goro. Nah, Nggih, iki gandeng nggih. musike pun muni. Nggih. Mengelek ngonekne ladrang terus ngonekke endek-endek iki malah kesilem. Ndak kesilem, Nah. mboten semarak melih mangke mboten Nggih. sigrak. Nah. Sing sigrak-sigrak mawon. Sigrak-sigrak. Nggih. Nah. Lah saiki anu nganggo musik sampean gandrung apa jenenge iki? Wiwik karo si anu Dita. Nah, kon Nggih, ngadeg monggo. pepanggungan. Mbak, Ning Wiwik. dilagokne sike karo lagu nganggo musik ngono kae lho. Oh, nggih, siap. Oh, lah loro kon ngadeg. Ya grambyangane musik. Nah. Wis kowe bagian kono, aku bagian kene, dadi enek pembatas dhewe-dhewe ngono lho. Ya. Nah, ingkang pundi, Pak? Bagian kula ingkang pundi? Ya kan milih dhewe no. Oh, ngaten nggih. Iki tak dekne loro sisan, gen sak jedul. Nggih. Wis rezekine awake dhewe. Iya. Nah, sing siji saka Madiun, siji saka Banyuwangi. Pilih sing ndi? Banyuwangi apa Madiun? Kula Madiun mawon, Pak. Lah kapa ngarah Banyuwangi? Walah kula anu radi anu gigres niku. Apa? Nate gadah pacar mriku. Terus? Aku lho diputus kok, Pak. Terus entek napa-napaku. Syukur. Mbak nyuwun sewu paring asma Mbak sinten? Kula Wiwik, Mas. Oh Wiwi, pitanem Nggih. saking pundi? Kula saking Medion. Oh Madiun. Oh Nggih. iya, cocok. Sampeyan sing kok Banyuwangi. Lho, kok Banyuwangi kok Madura ki piye to, Wi? Banyuwangi basane piye? Banyuwangi ya biasa Jawa to, Oh, Mas? biasa. Oseng-oseng. Banyuwangi. Iya. Oh. Sing maneng isun. Berarti coba nadane nak. Aku ya. Maneng isun. Maneng di loro ati. Maneng isun, maneng di lara hati. Alah ngono tok kecil, Mas. Nyapa ngobani pakku? Aku ya iso. Iki lho pasanganku dari Madiun suaranya istimewa. Terserah. Lah aku kan ngetes iki jare kok Coba, Banyuwangi. coba. Berarti asli Banyuwangi. Akene dik rada maju dik Aku ya iso, tunjukkan ya. suaramu. Madiun paling ya brem. Brem kuwi panganan, brem iki panganan kok iso geget brem. Lah nek kene marning kok. Maning ora marning. Makare aku kok ya. Iki lho, saking Madiun istimewa, pasangane ingsun tetep istimewa. Tak lindungi dik. Aja sampai sampean ketularan keluargane siluman gonggo. Sampeyan mau dadi tenan karo ki. Nyapa? Bengi kaya tunggu desel. Kok iso? Ya iki sampeyan gedene terus ngorok. Wis ben Mas ora apa-apa wong kek ireng elek sampean Ireng lak ora Mas. Sapa ireng? Kowe Malah apa ireng lho. Kok iso? Oh, ireng apik ning. Wong ireng iki sehat kok. Jere sapa? Lho takono Pak Kakok.
Gitu, Pak. Ora enek wong loro rumah sakit lara apa? Ireng rene. Lara kuning. Enek. Dek aja kuning deh aku. Apa? Ya mondo-mondo ae lho. Ora patah kuning, ora patah ireng. Lah timbangane ireng lho. Ya dibelani no. Menang putih ngono. Menang putih nek wong putih ki cerdas-cerdas contone wong Cina iso nggawe laptop, HP, handphone, Asus, Acer. Ya ora iso. TV pinter ireng. Ya iso apa? Pitik ireng iso ngendhok putih, pitik putih ra iso ngendhok ireng. Wis Pak, wis pinter dhewe kowe. Ora pinter dhewe. Kompet. Bener. Saya tak Pak jenengan kok gujeng iki belani sinten Aku ngedu. Adu apa jeneng adu kecerdasan. Kowe putih kae ireng menang-menangan. Kowe aja kalah karo sing ireng. Dalange combe gitu. Saya tak Adu kok pancen. Nggih mboten napa-napa. Tak du kesektenku Mas. Apa? Saiki Mas kuwi bab apa ki mang kowe? Pitik kecerdasan. Saiki sing barang istimewa, barang berharga khususnya untuk wanita. Iya, Mate. Kaya gelang kalung emas kuwi sing ditakono sing paling larang kuwi. Anu emas kuning pinten nggih? Emas putih pinten ta? Ora enek takok emas ireng pira ya. Aku yang tinggo kekayaan awake dhewe. Lah terus Ireng iki kanggo umum. Aspal ke rupane ireng. Umpama aspal sak donya kok digawe kuning. Didelok kok dhuwur ndelonteng welek. Luteng kudu. Lucu tenan ngomonganmu. Dinggo wong akeh takok tenan kowe iki aji omong-omong. ireng karo kuning. Wis ora usah ureng ireng kuning, sementing awake dhewe menyatu bersatu bagaikan langit dan bumi. Tunjukkan suaramu, Dek. Apa kok kalah ki piye kuninge? Aku ora kalah. Putih ki menang. Tak belani. Putih ki menang. Oh, wong luar negeri ka lho. Wong luar negeri kae delok to. Putih kae. Yo. Yo kene. Putih-putih. Ije larang dalam. Luar negeri ku lho luar negeri ka iso ning astronot. Astronot kepinterane luar biasa. Luar negeri itu yang paling maju. Iso nang ndi? Iso teko astronot teko nggone bulan. Bulan. Iya. Kuwi wong kuning apa wong putih? Wong putih. Kuwi karo wong ireng. Sing ning bulan Iya. karo wong ireng. Nggih. Sapa? Slamet. Cah ireng. Kok iso selamat? Loh, piye ta? Neil Armstrong. Neil Armstrong mendarat di bulan dengan selamat. Selamat wonge piye? Wireng. Dingi pedhok aku. Piye ta? Tak bacok ndase. Ya syukur kuwi pakdemu mosok lali. Kok iso teko pakdeku nyampo lho kok. Kaya nguber ae. Sayang, Dalem, Mas. tunjukkan suaramu ya. Jangan sampai Sing keluarga wedok ngempet ketara. ngempet piye. Alah ki lho delok awe muka. Ora kok. Delok to, Dek. Cekok, Dek. Delok, aku lak ambek iki delok. Piye? Iki dhuwur ya ta. Aku rada ndek memperbaiki keturunan. Lah awakmu Piye? gudi pelipel lah kene. Cilik aduh anak-anak wilik cilik dolan nang guritan pangan garangan. Bosok. Ora iso. Asem mbok kira anak pitik to. Loh, Galak cilik-cilik. Delokan bojoku, Mas. Loh, Lho. lem Dek. Lho, lemu ya ta? Imut, gemesin lho, Mas. Gemesin, Lho, menunjukkan- Wetenge gedhi. Iki Kayak lambang apa? Mbak? Kayak apa? Kaya apa? Doraemon. Wetenge gede ki isine apa? Nggih. Pasangan urip kok manjur. Doraemon kan piye suarane Doraemon? Loh, tapi kan lucu toh sayang, lucu unyu-unyu ngono Ya lho. tapi itu kartun. Katok otomatis. Masa Doraemon setono kathok. Alat topo kok kathok otomatis. Ya alat sing ning gone Jepang urung enek kuwi. Balene matung ning tung. Ayo, tung. Kebah kubung. Gak cetho. Wong aku sing pilek kok malah kono ra cetho. Lah kowe apa iso? Ayo Mas. Nuding. Alat pencipta boneka. Ono misale. Iki Doraemon ketekek. Kathok otomatis. Otomatis piye? Ayo sayang, suaramu tunjukkan Wis dong rasa, sayang. wis rasa gagas kae Mas, ayo nyanyi awake gandeng Keluarga dhewe. kita harus Mas. Apa iso, Dang? Iso. Ki manfaatno Iso. musik. Apa maning-maning apa mau lagune maning-maning ah. Piye memang lagune piye? Maneng iso. Ngono to? Maneng iso, Nduk. Ora duwe kembangan dhewe. Angger kancane nyanyi ngene melok ngene. Lah, kan aku menunjukkan ben iso kaya ngono kuwi. Ora mungkin iso cengkoke Banyuwangi karo kene iki beda. Maneng ison. Piye? Maneng Wis lali. Gak mau baleni lho ben iki lho pasanganku ngerti. Budek dhewe kuwi, budek-budek.
Tanganmu dhewe iki lho, eker ae kowe iki kok Dang mbok loro iki. Mane. Maneng isul. Tenanan. Lambene kok cintung bensin. Jan. Ayo sayang, buktikan bahwa suara Sayang apa jenenge? lagi. Sik to, Mas. Aku kayak ana kesempatan lho ya, sayang ya. Iya, honey bunny. Many pretty woman. Yuk. Maneng. Wah. Api ya. Api to sayang. Iya sik sayang. Ya api sik sayang. Tak tambahi 50 ijol, tak tambahi 50, tak tambahi 50. Ora. Ijol metu. Emang aku mosok duwe anak ciri-ciri. Rateni dhewe. Pak Utaya ngapunten. Atur suarane diatur. Kan tinggi to, Mas. Itu tinggi. baru Tinggi apa? Mas, Kang, sepurane Kang. Suaraku kan iso tinggi. Tinggi saking tinggine ndenge awake bintul kabeh. Sik. Ini nyong kendange nyong jauh. Tak tuk. Nah, kan alasanmu tinggi. Ya. Iki terano tak gawe ndek wae. Ayo Mas. Oke. Tambahi 50 ijol. Sik kedap. Pak yen sewu. Sepunten ingkang kathah nggih Pak nggih. Ya awak apa ya? Niki sing belajaran niki tok kok Pak nggih. Lintune pun beres nggih. Mboten apa-apa Pak, benjing digurah. Gorokane resik, suarane semlengking. Api ya Mas ya. Api dengkule mlocot. Ngono kok iso. Kang ngurusi rumah tanggamu dhewe kan. Tapi aku melok isin nang dhuwur panggung padha ae. Ngene lho Dik, saya ngene aku ngene. Piye ta Mas? Mbak aku diajari di lesne sik no Mas. Kuncine Mas, jreng. Sik. Untumu lara apa piye? Ngono kok gak kandha izin. Kok sok lah kaya kuwi mau kok. Padha. Pasanganku terang ngono kuwi anggere malam Jumat legi ngono kuwi. Sesuk malam Setu apik kok, Kang. Ngono ya. Iki tak sepohno entek 500 yo Kang aku. Aku sek. Yen aku kangen Wele munyer dhewe. Ya ta, ora dikon munyer. Yo, Munyer dhewe. kan tak omongi to. Wis kok jemrintil. Aku kan wis matur karo bapak ibu to. Iya. Iki sing jenenge kode otomatis. Ya omongi kok ngeyel kowe iki. Muga-muga sing kira katokan. yen aku kangen Katomu apa kedawan to, Tru? Kenapa? Kok terus? Asem iki. Ora sampe lara iso. Oh, aku ngloro wis suwe rantang mok benakne ya. kadaku Yen aku kangen. yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu neng dompetku ya lu pusare kleru. Pusate rono. Kok malah mbok kayak blutru. Lho kan ya sik jual mahal ngono lho Mas. Kuwi ra jual mahal, kuwi malah gare ingin. Ingin mangkung. Lho ya ta. Wong wedok iki ngene iki rasa dikapak-kapakno mapan. Iya yo kakek. Nyak kae ora iso romantis ngono kuwi Mas. Kowe apa iso kaya aku. Wah. Sing wedok Heeh. katanya tegang ngurusi utang kuwi. Air tenang itu menghanyutkan. Orang diam Sawangane meneng ning. Lho, sapa ngerti sesuk aku njaluk nomor WA-ne. Jirene bojo kok sik njaluk nomor WA piye? Lah ya pasangan apa? Lah nek iki kan wis cetha ya Mbak ya. WA aku kan wis mlebu WA-mu ya. Iya, Dik Ingi ta? Iya. Sore-sore kan krasa apa ora?
Krasa apa? Ya ora krasa wong gameng kok. Apane sing gampang ta? Alah takono sak masyarakat kene lho. Lah ya Apa kowe? urip Pak niki. Saestu Pak. Apa? Diarani saru ya wis karepe. Piye? Nek wong modal kaya kowe iku mriki wis koiringan wis kaya rene popo. Blas wis rene. Wanita tuan opo. Ayo. Kowe ibarat mlaku koiringan tanpa kathok ya biasa. Ora nek popo. Kowe apa ngomong nek cilik ngono to? Aja ngaku. Ora masalah Mas cilik ndah sementing giras. Sehat timbang gede klimprak, klimpruk, klimpruk. Disonggok. Cah opo kowe iki kok? Saiki alat akeh. Aku piye? Kowe piye? Anu suaraku kan basa. Tolong aja suaranya apa? Ya nyewa ya 50 Katanya sayang. Yen aku kangen karo sliramu Duluan, aku yang ketek lho, yang ketek lho. tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Bapak Ibu menika contoh pasangan kethek nggih. Iki piye to jane? Kowe iki sapa ora to, Mas? Iki sing gak Jawa. Lah piye to, Mas? Maksudnya ki kaya kale Mbak. Nek contoh ditutur. Aku kok malah kaya Sayang. Sayang. Saya lho ngene lho romantis ngene. Sayang, Bebek. apa cicin? I love you. Waduh, jedeng di jedeng. Pak Kang. Apa? Niki pun gadah garwan apa dereng? Wis, Wis to? wis. Kok gak meteng? Lho, Urung wayahe meteng kok mbok kon meteng to, Mas? Kowe iki ngurus iki lho kok ngurusi meteng-metengnya apa kok? Aku iki nganggur mate nek gak eneng anu kan tak anu. Alah wong klimprak-klimpruk ora kuat popo kok iso. Sumpah akhir-akhir ki apik. Iki sik kok. Sayang. Iki Iki lho contone mangku mau. Wong irinan. Lah iya. Wis India-Indianan. biar aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang Ya contoh. fotomu neng dompetku. Ngono kuwi lho. Lah sing salah masal ora? Eh? Sing salah sapa mau? Yo sampean ki lho aku kowe ngene. Tak omongi. Kowe ndang muring-muring karo iki gino. Apa to? Sesuk sewantet kapok kowe. Uga sapa sing ngamuk-ngamuk? Ya gak Lah iki kok ngamuk? Gak ora dipangkuhi ora apa-apa ya. Sewantek. Uga. Pak ganti lu piye, Pak? Wong kok wedinan. Wong lanang ki gagah pideksa pemberiane ngono lho, Mas. Nah. Ayo kaya aku mau lho, Nang. Tek cekel tek sekwer. Dipegang. Aujane lagu iki ora apa tak? Dipegang. Cekel ngene lho. Ngene. Dicekel, diputer terus didilat. Lah, Oreo. Oreo, Pak, Konelo. Tak kira konelo. Yen aku kangen karo sliramu. Lah kok ngowel tangane. Aku bantu. Ora Mas, asline sing lanang iki Tangane lho. wedi karo sing edok asline. Iya kita. sampean Sing tak aku edok tas galak. Sing lanang buyuten. Iya, pirang-pirang dino. Cekel langsung puter lho, Mas. Iya. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Biar aku kangen karo sliramu. Halus-halus. Ya ta. Piye perasaanmu piye, Met? Wah, kok metenan iki? Piye rasane? Lho nang ndi iki? Wah, nang ndi Piye, iki? Mas? Juk duwe, Pak. Wong komet kok terus duwe iki renek omonganmu Nggo tombo. Engko mari-mari dhewe. Ayo lagu ya. Didadeske, ya. Ya. Dek, Sumarni. Nah, sampe. Sumarni gundulmu. Iki Mas apa? Wong ora ngerti Wiwi tak. Mas. Wiwi. Anu trio. Trio. Oke. Yo, Aku backing sodane. Backing vokal, Backing backing vokal. Iya. ya. Lagunya apa ki mau? Yen Niku. aku kangen iki apa? Niku mau. Medion Ngawi, Pak. Oh, Medun Ngawi. Oh, ya oke. Ayo. Yo, musiknya Mas Joro. Yuk. Yo. Dados. Matur sembah nuwun.
Mas Dok, Mas Komet. Injih, Pak. Ini banyak sekali yang melihat lewat channel YouTube Dwi Jolaras Indonesia. Alhamdulillah. Nggih mencapai 2000 lebih ning dalang kangko TikTok. Yo 2000 lebih, hampir 3000. Kathah ingkang nyuwun lumantara WA dereng saged kula aturaken menika panjenengane Bapak Airlangga ingkang wonten ing Banyuwangi. Oke, Nuwun gending umbul Blambangan lanjut Gerajakan Banyuwangi Mas Kangko. Nggih. Sigak mriko. Sing nembang Mbak Dita Intawati kalian Bu Dwi nggih. Nggih. Salam sekalian Mbak Dita saking Mas Airlangga saking Singojuruh Banyuwangi. Ngerti ya, Dit? Singojuruh. Oh, nggih. Tangga dhewe. Heeh. Tangga. Nggih. Gandeng wis diaturke Mbak Dita mau saiki gede Bu Dwi gen Gerajakan Banyuwangi. Yo Bu Dwi. Nah, diaturi jumeneng support musik Mas Solo. Yo, coba kaya apa? Iki Mas Dok, Mas Met. Nggih, Pak. Nah, iki ibune bocah-bocah. Nggih. Wilujeng dalu Bu Dwi. Wilujeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Nggih. Dugi mriki wau jam pinten? Jam 6. Nggih. Kowe Met. Kowe Met. Kowe wis ngerti aku. Yo takoki piye aku iki keadaanku piye? Gak apa-apa. Ora penak karo anak sing ngene iki bebas lagi ning kene kono. Ya mulane izin dhisik. Nih pripun ta? Ayo siap. Ning panggung ki bebas. Bebas aja. Oh, no. Ning yo bebas nganggo aturan. Heeh, nganggo aturan. Kasane lek nganti enek apa-apa iki grajine siap ning kene iki. Sik to, jenengan ki dalang napa jagal? Ngene iki kok modele ape digraji? Aku ya lagi ngerti limbukan nek gradi. Nggih monggo Bu Dwi. aturi napa menika. Napa nggih? Gerajakan Banyuwangi. Mambiat mayong. Oh, ngangge bawa. Nganggo bawa komplit sing nyuwun biayi Banyuwangi. Mas Airlangga utawa Pak Airlangga sing wonten Banyuwangi yo. Bu Dwi. Dalam. Nyuwun sewu wedhe tanglet. Nggih. Pak E menika nek teng dalem menika anu Ala ya galak. kuthuk. Kudu piye to Mas galak Aku ora apa? tau ndelok, aku Napa tau halus? ndelok vloge ya. Yange galak napa halus? Perhatian apa mboten? Halus. Halus. Halus banget. Saking haluse. Perhatian ning ora romantis. Kok iso lho? Aku tau ndelok vloge ulang tahune kene nukono HP ya. Piye Jajal? Ora paling gak kan surprise. Jenengane paling ini lho ngono gak kasih surprise tuh yang romantis Gak iso, aku ora iso arep romantis ora iso. Ah mungkin kula contoni napa pripun? Piye kayak contoh jajal ke Nggih contoh. anu lak kula tak ngriko ngoten lho langsung kula praktekke kan. Terus ngertos men. Ya, kowe ape dadi welut ketok iki? Ape dadi welut kowe? Lunyu. Monggo. Ya, nganggo musik leng barang ya kena. Ya. Mambiat yo. Mambiat mayon heman suarane Cung we, yuk. Gandeng bialambiangan suarane sing Aku kaget Gantian ujug kok. Kaget. Yo, ora ngomong dijengglek. Jengglek mboten. Mencolot juleng. Oh ngoten nggih. Heeh. Wis, stop. Nyusul. Iya. Timbang ora. nyarap biai Nusantara Pianyu. pianyu
diajeng. Biasa. Mosok wis ora krasa apa-apa cah. Lah tandingku bendina ya gedhi lho, Mas. Ya gedhe kula no kok. Paling lho, Pak. Ya gak no. Maksudnya awake niki lho. Oh, awake. Nah, aku ya gah dipadakne kowe. Apa aku terlalu menjijikkan ngono ta, Piye? Ya jauh nyapa. Ayo ganti awakmu, Jengleng. Sapa? Kowe ta? Aku perang-perang dina iki gak jengleng terus terang. Lah nyapa? Aku gak rangkepan. Urusane apa Jengleng karo gak rangkepan urusane Ya apa? piye tapi safety keamanan sih. Aku nak sampai aku keadaan gak rangkepan aku jengleng terus ngono piye? Ayo. Ya engko tak cekel tak gubit-gubitno ngene to. Lho perang ngelu ta. Apa duwe sirah kok ngelu? Gak lek ding lali. Ayo, ndang maju wani. Lor lan kidul halasangkar hang kaliwat liwat Lah aja takkan seneng nano tanah India oh melaring ku meliare Taman Sari Nusantara Belanda yo kaya apa Rajakan Banyuwangi gamelan musiknya nututi gamelan yuk dados Gerajakan
nuwun. Ampun semelang keng nyuwun ente-ente dawat ayu sejuta cinta. Ya uga apa jeneng mau podang kuning mengke diaturke nggon goro-goro ya. Oh nggih. Sing urung ngadeg Mbak Yuku IP. Monggo. Karo Jungpe. Nah ya. Balane iki keluarga nderek Ah iki. nggih. Nah ya kaya apa. Support musik yuk Jungpe Mbak Putri berdiri. Iki ana sing nyuwun podang kuning. Oh nggih. Dawet ayu sejuta cinta. Kira-kira sing diaturke sendi Mbak Putri? Podang kuning musik nggih. Nggih. Musik campur gamelan. Ya, podang kuning. Retno Jongbe. Iya. Siap? Siap. Siap. Ayo. Ya nganggo tipung dangdut. Nah, gamelane nututi genti, diwalik. Ya, tarik iki kepruk. Ya. Nggih. Lho to. Sinden. Ya wis ketok nek sinden kok ora yo sinden kok. Iki kira apa omong piye. Niki sing Mbak Yu IP nggih. Mbak Yu kuwi bojone Masku kepala desa Purworejo Sanan Kulon. Mosok lali. Urung ngerti kok. Tahu ditanggap ngono kaya. Duit entek lali. Lali wis dadi keramik kok. Sing garwane Jadi keramik niku meh nggo bangun kijing kok, Bang. Nggih teras to. Nggih siap-siap ge kijing. Sampeyan ki ayu ketok yo nyengkakno wong ketok iki. Lah iya. Ya kaya apa? Podang kuning mamendhe saking tokoh masyarakat wonten ing Ngembul. Dados.
Matur sembah nuwun Mas Dodok, Mas Komet. Inggih, Pak. Disambung di lain kesempatan nggih, Mas. Nggih. Tawon kuwi ana entupe lakon ana tutuke. Wah iya, heeh. Panitia